alhamdulillah iki. Ya Allah, matur suwun. Nah, ngono. Wong sing semangat aja putus asa. Nggih, Mas. Kuwi nak pola akeh wi lanang, mesti ono gathokane. Ojo nganti pikiran awake dhewe iki pedhu. Tapi rezeki wis ono Nah, kowe disengeni wong, dirasani wong, ora? Jarke jarno ben nek iso semangati awake dhewe. Lah nek rasane bedino tapuk cangkeme to, Ora Mas. jarno rasa Aku ora ngene iki to, ah. Nungguin pasar ki. Iki aja ngono. Kok penting ngono ki mau awake dhewe usaha. Kabeh ono dalan ono sing ngatur. Ora kok wong sing ngatur. Wong ngatur awake dhewe do kesel kok ngatur. Belke bawang mangan belake kosong wis penak pra lagi mu isuk ki mu awakmu wis Solo weteng senep sebuah ki mau weteng senep wediku ki nak kowe apa kena tipes Ya Mas, aku duwe wis ra duwe dan lara tipes di sana lah dadi apa wis awake dhewe kowe ketemu aku wis termasuk ya rezeki ya sini iki mau lah yo makane wis ora ketemu aku ning dalan yo aku piye-piye aku diwangi iya to, Mas. ngono iki dimasak. Ya Mas. Lah iki ana kayu garing mendingan ki ya dibakar kene sisan engko bojomu kei matengan. Piye? Ki to kayu iki garing dibakar enak. Lho Mas. Ki bakar iwake to engko bojomu gawake iwak mateng. Astagfirullahaladzim. Awake dhewe iki dikasih karo pemerintah kok. Lah terus Dikai tabung gas, dikai kompor, tujuannya gen masaknya gampang. ya saartiku nak masalah entuk tak bantuan kuwi ya teteke kowe tok aku kira untuk ngono kuwi kok. Wong kaya sak kampung untuk kabeh kok. Wong untuk kayak kamar gas gede-gede ukuran Tapi anu ra kilo kok. gasmu je ono ra? Ijeh kebak biar. Lah Wes gue ayo Ki makan nak gue. tekan mahmu dari gas entek sisan ki terus laren cok geni golek kayu meneh. Ngarep omah. Ayo wes kowe masak. Ki gue mulai we nak ngono masak. Astagfirullahaladzim, potong nang lenge kok dak pemek ya ngono ki dak ada siapa ngutangku. Lah iku nak gupaki kowe Mas. Kowe ki aja bonceng nundung kayak gegek ndak ki. Lah ngono cekelan sing ape? Lah numpak ngono sing memper dong. Kok ki cekelan sing ape lumrah ngene lho ngene. Nol nyekel bekel liburi dong ya pensudik ki denjal. Mas masak motor sok seneni terus dalek mbok ngene. Ya bere bismillahirrahmanirrahim. Seski ki masak lele apa gawe apa to kayak suwene pol kayak. Kadang ngono tidak sambel-sambel tok tidak kon gaduh ning kae genah apa ora. Cangim. Hei. Lah ngono mbok cekat-cekat gene. Iki lho. Lha iki berarti semasak kowe kabeh. Aku dhewe ta. Lah piye bojomu tak goleki ora ana tak celak-celuki do lunga mbah do ning ndi? Lah jare ning ndi? Tak golek kowe. Ora rewang paling golek Anu, oh deh. Kang Nardi nyunatke. Heeh. Kuwi ning kono, wetan kono. Paling golek do melu prasmanan do ngelen paling enggak tinggal suwene pol. Berarti ya grembak colke rono nek bakon mangan sing marek Gen kono. golek mandiri wong wis gedhe kok. Lah iki kok ora lele. Lho ki bangsane apa lele tek ajur kabeh temu goreng itu enggak olah lek kok iki. Lah wong lanang ki piye wong lanang iso ning goreng ngene iki to. Ya nek iki ndeng bangetan to lele yo ono 6 glodongan apik-apik iki ndong acar niki ndak. Ajur kabeh iki. Lah piye wong ora Tapi- ono minyak kok. Lem nggo apa? Banyu. Wah ki wongmu ki ning nggon gedul ki ana kaya warna kuning tak sokno. Kuwi iki dak minyak. Oh iya. Kuwi iki lengo rambut anakmu paling to. Wong cuwer ki. Nawa sakle tak Melani apa kuwi lho paling. nawa ya wong sakle ki mungi iwak lele kita angkat saka wajan itu nemplek kabeh. Kok ndong ajur murat marit ngene iki piye to. Apa lah, penting wae diwarek lah. Ya encen nyatane ngono wis iki onone sambel mbek anu ki enak pol ki sambel bawang ora. Ya wis ayo mangan iki we. Apa nane we? Penting Ayo to. Ki Ajur, malah Ken. dhewe mangan marek. tapi kok putih ya, apa mentah ya? Iki masakmu mayat kok putih ya. Iki. Lele ra putih to Oh, daging. ume lele kan rada kuning wong jenenge lele mateng kok. Kuning ya dilentrok. Lucu to. Lele mateng guys. Ayo. Enak enak. Lha iki mau kis kowe gates ngene iki. Lah wong Lah, kok- cukup to lho. Oh bojomu mu rewang ora. Iya to, iki sepanoke dhewe tok wae. Ya apa wong iki mau segondingi tak cok kene banget to ya. Bojomu mbok mani ora kae. Engko muring-muring, wong liadine awake dhewe golek iwak mau iki ya kanggo bojomu barang kok.
Ya wong iki rewang mesti lawoe enak-enak ya. Ngerti krung-krung nyembelih anu kok. Apa? Buruk kok. Apa ya buruk itu? Segumu ya sithik wae to. Heeh. Nih, Iki. Ya apa? kanggo engko bengi barang kowe. Aku ngelepon. Iki ngono Pak. Mbak. Niki sesuk aja golek-golek meneh. Golek golek-golek aku kon bogo iwak terus ya ndak. Mas sama ora pen anak kok kowe iki kon golek-golek iwak terus iki. Sesuk aku insyaallah makan dhewe. Ning ndi kon mau neh? Tapi sawah sebelah yang garing. Sawah sebelah garing ya kono iwake. Mendem biasanya. Ngalah mendem iki ndak jebol kok. Ya mendem Mas kamu iki. Ora tapi iwak lele biasanya kita mendem nganggur wayah-wayah ketiga iki. Iki mau ora ono jangan-jangane apa piye iki? Ora ono, lah piye wong Iwak iki dajal. Iwak mur lojoran plingsi apik apa iki dong ngene iki ndak anu apa iki. dan sone ngene kok. Lah mungkin buah minyak apa gak Iki kaya malah kayak iwak ano. Indosiar sing ngene nemplek ning kretek-kretek wit goreng sing ngene gajur. Mas. Iki lele. Iki mau apa mbak krikiti ning ngono mbak goreng kayak ngono iki. Bener do pracoh Mas, tak warke soal goreng iku. Anu, do cocok-cocokan ngono. Ya mungkin do pracohan soal iki kanibal lele kok. Pangan sik lah. Aku Ya. ndongeng terus mbek kowe iki kesel aku. Tunggu sedung ngeleng ngene kok. Ini Iki kita sing mau wae. curahmu seman sapa? Awake ding ini besok ya. Mbek rekoso kayak ngene ya. Yes. Betul pengen mangan ya. Ya sepong jenenge wong urip iki to. Disyukuri, akeh sithik disyukuri. Wong akeh wis kurang kok. Pemene awake dhewe sithik ora kurangan terus. Disyukuri bae ono sambel bae iki syukuri. Nek mun tok lombok bareng kok dimo kok iso ngelak sambel bareng. Lah awake dhewe pas mulih mau aku kan ana tanduran lombok ning sawahe wong. Kuwi ranggone anu to. Lek Lasmi to kuwi. Lah iya no. Gon kanal kono ra. Wong gresah terus lomboke gak tau panen gugur paling duwe wong ngono. Lah iya makane ya kuwi bareng termasuk. Lah gek sepisan tok kok. Ki kok germangan mencret ya berarti ya kuwi lombok untuk menjipuk kuwi. Ngono iki ulang-ulangan njipuki bareng wong ya aja diterus-teruske. Lah pikirku iki ning omah gak ono lombok. Lah mulih ndak tak tangking sisan to ning nggon tanduran iki mau. Jajal pangan sik enak ora rasane. Enak. Nah, Biyen aku pernah kerja di restoran. restoran apa? Restoran piting to ning nggon suput kuwi. Ora ngandel kowe tau kerja ngono kowe. Tahu. Goreng iwak ngono kocar kacir kabeh kayak. Tapi ini bagian saya. Iki rambut gawe jenenge. Enak ra? Ayo. Ngene iki sok neng awake dhewe to golek. Oh, nah aku dino prai mesti ki aku ya dak kerja mesti nak prai nak selo. Awake dhewe golek iwak. Wong kok dino apa? Kowe HP di HP ora? Duit tapi layarnya susah. Layar rusak. Lah panen telepon ngene iki gresik piat sembarang ngene iki iso muni ora? Layarnya mati tapi di telepon mutu suarane. Tapi Oh. nek di video call ora iso Mas. Ndak ada mbak dandake. Ora Mas, larang Mas mangan kudang eling ndak kok ndedekke HP bareng ki genah ora. Maksudnya kan awake dhewe aku kok golek-golek kowe kan golek iwak kan gampang. Alah, aku kira to ning ndi? Ya wis ben kono omah wae. Ya, aku biasa ning omah tongok-tongok nek ora semarane aku ning omah. Engko nak aku di panganan-panganan nak aku ngeter-ngeteri kan kowe ning omah. Lah terus umpama sesuk aku merono dhewe Mas. Nak iwake didontek aku njepuki keong-keong po dipangan sapa Mas? Keyong kena ngrasa kotakne tak pangan. Sok ngene lho Mas. Aku Keyong ono sing keong racun ning sawah. Eh,